katresnan kuwi jane apa ngedap-edapi tenan apa piye to? Angger duwe urusan karo aku kok tak jak adu arepe kok dadak menghindar. Sing rumangsa duwe urusan karo aku. Ayo kene. Adu arep ketokno diadamu. Pak RT liwat. Sing mbok tantangi sapa? Bengok-bengok brebeki wong ngono. Anu Pak. Wong-wong nika lho Pak. Wong sapa? Ya is kalih Bu Siti nika to. Kene iki wis niate apik, arep nyerempet duit. Lah kok semaurane atos, mosok nyerempet kok dibandingke kalih bon iku rek ya napa ya teges. Bu Siti bareng nika wingi we lho ngrayu-ngrayu kula ken bali nyambut gawe ning jasa pelayanan publik.